Bayu. Pak Bayu kan sing ngersane kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange kula ngoten to. Niki namine Mas Salek ngono. Kok kita lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki supademe oleh ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekok ning gone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur.